Keroton. Di mana? Di mana? Lek jare Ayu Ting Ting, tapi iki aja karek takon di mana iki. Iki ndek pegunungan iki, tengah alas iki. Dalane kok ngene iki. Nah. Iku arek lur kok. Julukane duwe jejuluk sing situ Joko Hongat, arep dhewe iki celeng. Nah. Wis ngene iki dalanane. Lho lah, arek iki wis ngene iki. Lho. Tapi iki dalanane wis iki sesi kepapat iki. Jojlok nemen iki. Nongkrong nemen. Iki yo sakmene-mene iki. Saiki wis tengah loro. Kurang seberapa jam mana? Ya, 45 menit sampai kayak ini, guys. Di trek ke papat, tang trek, mang trek. Paling ono sekitar 800 trek iki sing diliwati. Sekitaran sakmono, kira-kira, yo, iki mang 800 trek. Jadi, ojo kate. Telepon ae muni ojo SMS e gak iso mlebu ngene. Iki kudu sumber kutu Town Square. Oh, iya bener iku jarine arek-arek. Bukan sumber kutu Town Square. Iki dudu sumber kutu Town Square. Jadi yo sing ngene iki wis gak ono lift, gak ono barang yo. Dalane Gusti Allah iki sing diliwati wis pokoke. Dadi nah. Iki studio alam iki kok ngene iki, maha dahsyat iki ciptaan yang maha kuasa perlu disyukuri. Alhamdulillah. Nah, terus ngono iku. Jadi, yang ngono iku lambene arek-arek. Dasarane ne. Golongane iku lho, apa sing pangkone ilang kabeh wis ngono iku. Aja kaget. Nek pas siaran ngene aja kaget wis. Jadi, iki mlebu trek 5 iki, kan. Sik kurang 795 trek maneh. Jadi, waduh ya wis pokoknya ajur ini kita lani wes. Coba kendaraan bermotor gak iso lah. Wes ini ki, dur ini ki. Nah, iko bapak eh. Terladang pak. Ada itu gagah. Tuh, rare yo. Yo wes, mungkin pak sepeda motor talan kok ini lu, yo. Lundung, nggak bangun-bangun sepeda, copot kabeh. Nah, iki yo aduh duit dalanane. Lah yo siki ku. Tebing iku. Jan masalah wis, dhuwure masalah. Nah, iki sampe menisor. Nah, wis ngene iki kondisine iku cara banyu lak krungu kan kerekam ya. Nah, wis ngene iki. Iki dalane banyune wis. Iki menuju anu gua. Dalanane seperti iki. Yo koyo ngene iki maksude ngono. Wis kano kano campurane blas koyo wingi ku bir dicampur anu banyu pedang jahe. Yo moncrot lambene wis ya. Yo iki ngene ngeman matahari. Nah. Iki dalanane ngene iki wis arek loro iki mang. Yo sik wis. Ngono-ngono iku. Dalanane. Wecek kabeh ngene iki wis. Ajur. Anyune nembus-nembus pisan. Wis kroso, ademe wis asrep. Ibarate ku asrep. Basa anune, aluse. Tak rokokan sik ya, tak enak-enakno sik ya rek. Tak rokokan tak enak-enakno sik aku. Iso. Lho, nek iki napas biasa. Lek bunder iku ya bunter lek kotak ya. Kotak. Ya iku lek lu kotak iku larane. Dalanane ngene iki munggah-munggah terus gunung terus nggih ngun sewu. Nderek Langkung. Jalanan yo ngene iki. Wis kudu iso pinter ngatur rambakan wis. Lek gak ngono yo ngongsrong wis, ngongsro. Wis terus. Jadi, wong-wong mang sik kari barat ya. Ya. Arek-arek tak baleni maneh sik, sik. Sik ketemu. Nek mundur kok salah dalan sik. Arek-arek. Ya. Loh. Iku. Lah. Iku.
Wabuan itu jarak 800 kilo itu. Lu 800 kilo arek-arek. Semua aku terus. Itu. Ngobrol tau lah sama gue tuh. Itu wis. Wis ngene iki dalane wis. Liwati ngene iki wis gak ono. Ana trek lurus e, munggah kabeh wong ancane arane anu, apa jenenge? Bukit. Yo munggah mudun. Ke lurus iku jalan ijen aku lurus ya. Waduh wis ono bukit lurus ya. Bukit ijen jenenge. Arane ngono. Ya. Wis gak iso main-main ngene, coba main-main no. Jelas wis ngene gak iso main-main dalane, gak iso kayak main-main. Ndak arek-arek. Lek main-main yo coba wae main-main no, glundung kon. Ya. Aduh, iki sik yo. Iki mari iki sesi trek ke-6. Dadi sik kurang 700. 98 trek maneh ya. Tak jerajik iki dalane munggah nemen soalnya. Oke. Dadah.